Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng ingkang kinabekten Al Ustaz Agus Pranowo, iki dumateng ingkang kinabekten Bapak Lurah Bapak Asis Sirwanto, dumateng ingkang kinabekten ugi Ketua RW, Ketua RT setunggal kali 3 ugi sedaya para tokoh masyarakat, ugi ingkang kinurmatan Bapak-bapak, Ibu-ibu jamaah Masjid Al Hidayah, ugi ingkang kula tresnani nggih punika adik-adik sekalian ingkang mugi sedaya tansah pikantuk rahmatipun Allah taala. Saderengipun nglajengaken matur nang rumiyin monggo kula dherekaken tansah punika ngaturaken raos puji jelasan syukur dumateng ngarsanipun Allah taala ingkang kathah sanget nyurahaken kenikmatan keberkahan dumateng panjenengan sedaya lan kula satemah wonten ing wekdal santen punika panjenengan sedaya lan kula saged nyawiji wonten ing masjid punika kangge ngrawuhi pengaosan badhe maghrib. Salajengipun inggih punika ingkang ngisi pengaosan wonten ing wekdal santen punika inggih punika Al Ustaz Agus Pranowo, Sarjana Syariah Master Hukum, Hafizahullah Ta'ala, beliau saking Pondok Pesantren Al Irsyad Solo 3. Alhamdulillah beliau sampun rawuh wonten ing tengah-tengah kula panjenengan sami. Salajengipun mangke wonten sekedhik sambutan saking pamarentah Kelurahan Bolong, inggih menika ingkang badhe dipun aturaken ingkang kinabekten Bapak Asis Sirwanto Sarjana Sosial. Para rawuh ingkang minulya ingkang dipun rahmati Allah Ta'ala, salajengipun saderengipun pengaosan kawiwitan wonten ing mriki kula minangka sulih atur saking panitia ugi takmir Masjid Al Hidayah ngaturaken wilujeng rawuh wilujeng pinanggih mugi-mugi kerawuhan panjenengan sami tansah dipun ganjar pahala ingkang inggil saking ngarsanipun Allah taala. Salajengipun kula ugi ngaturaken agungipun nuwun jazakumullahu khairan katsiran dumateng panjenengan panjenengan sami anggenipun inggih menika nyengkuyung pengaosan punika. Mugi-mugi punika tansah dadosaken amal kesaenan pemberat timbangan mangke wonten ing akhirat, amin. Para rawuh ingkang minulya ingkang dipun rahmati Allah taala, nganti adicara ingkang salajengipun inggih punika sambutan saking pamarentah Kelurahan Bolong ingkang badhe dipuraken inggih punika dening Bapak Asis Sirwanto, dumateng ingkang kinabekten Bapak Asis Sirwanto Sarjana Sosial wekdal kasumbanggaken. Monggo Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu rasuluh. La haula wa la quwwata illa billah. Sesepuh bini sepuh kakung seluruh budaya rasa hormati kang langkung janipun Bapak Ustaz Agus Pranowo ingkang saya hormati, janipun Bapak Ketua RW, Ketua RT wonten ing Bolong mriki, sedaya pengurus takmir Masjid Al Hidayah wonten ing Bolong mriki, muslimin wal muslimat, Bapak Ibu, kakung, saudara putri, adik-adik sekalian, alhamdulillah alamin, kita panjat syukur kepada Allah SWT. Beliau wonten ing kesempatan jalur punika kalian sami tasdipun paringi satunggaling nikmat sehat ugi nikmat sempat sehingga saged nindakaken setunggaling kewajiban salat maghrib berjamaah ugi dipun lajengaken pengajian wonten ing tiap Jumat ba'da maghrib. Alhamdulillah wonten ing Masjid Al Hidayah menika kalaksanan kanthi sae. Sami sehat Bapak Ibu. Alhamdulillah nggih wajahe pasoryane ketinggal cerah-cerah ibar dahar sate. Bapak Ibu yang hormati, alhamdulillah kawula atas nami pemerintah Kelurahan Bolong ngaturaken ping panuwun
Dumateng sedaya warga ugi jamaah wonten ing Masjid Al-Hidayah Bolong Kulon niki ingkang sampun gumbregut, ingkang sampun nindakaken satunggaling kegiatan ingkang sampun lumampah kanthi sae menika tiap Jumat ba'da maghrib menika alhamdulillah sampun berjalan kirang langkung setunggal tahun menika ketinggal tambah ngrembaka jamaahipun. Menika satunggaling keberkahan ingkang luar biasa kagem panjenengan seripun aturake wonten ing Bolong Kulon. Kala rumiyin mungkin dereng wonten kegiatan-kegiatan pengaosan kados makaten niki. Mungkin pengajiane sok gur telung sasi pisan memperingati hari besar. Namun perkembangan waktu alhamdulillah kesadaran, keyakinan, keimanan panjenengan tambah giat, akhiripun dipun wontenaken kegiatan pengaosan menika kangge ngangsruh ilmu, thalabul ilmi, kaitanipun agami ingkang yang sami kanggo Jepang menika kesanipun tambah kuat. Awit menapa menika satunggaling pondasi kula sami, kangge yang sami gesang wonten ing alam donya menika kangge ibadah. Soale napa wong urip nek pondasine kuat diterpa angin pun tetep isih bakoh. Pramila wonten ing kegiatan pengaosan rutin tiap Jumat ba'da maghrib menika estu sangat luar biasa manfaatipun ugi perkembanganipun wonten saat menika. Bapak Ibu yang hormati, monggo tiap-tiap kajian ngoten menika kita resapi ilmunipun ingkang dipun aturaken para ustadz, para pak yai, siapapun yang memberi nasihat dan memberi isian tausiah, kita ambil ilmu inti sarinya. Nanti kita terapkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Awit menapa menawi keimanan klub yang sami, ketakwaan klub yang sami, tiap hari, tiap minggu, tiap bulan kalau kita diberi satunggaling kasaran dipupuk, ya, dipupuk tanduran tiap minggu, tiap bulan dipupuk terus, akhirnya bersyukur, ya, akhirnya bersyukur. Semantan ugi klub yang sami, kalau kita sering mengkaji ilmu babagan agami, babagan kehidupan kita kelak nanti akan gimana, kita pelajari dengan thalabul ilmi seperti ini, Pak insya Allah nanti kita sama-sama bisa merasakan kenikmatan dunia maupun kenikmatan akhirat bejangipun. Bapak Ibu yang hormati, Publik sekedhik ingkang sekaturaken sudah malih kawula atas nami Pemerintah Kelurahan Bolong estu ngaturaken ping panuwun matur suwun sanget dumateng warga masyarakat khususipun wonten ing Bolong Kulon mriki. Monggo kita jagi kerukunan, kita jagi gotong royong, kita jagi kekompakan, kita jaga diri pribadi yang sami dari hal-hal yang bisa merugikan di hari akhir besok. Pada dari itu Bapak Ibu semua, monggo kita simak pengaosan yang tadi diaturaken oleh Bapak Ustaz samangke estu kita terapkan pada diri kita sendiri, kita terapkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Kedangapun nyuwun pangapunten wonten atur kawula boten pranani dumateng panjenengan
panjenengan pangapunten ingkang sak lebet-lebetipun. Cekap semanten billahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken agung panuwun jazakallahu khairan katsiran dumateng Bapak Asiswanto Sarjana Sosial ingkang sampun ngaturaken sambutan. Mugi beliau sakeluarga tansah pinaringan sehat ugi dipun lancaraken anggenipun menjalankan pemerintahan punika. Amin. Salajengipun menika inti pengawasan samangke badhe dipun wedharaken dening Al Ustaz Agus Pranowo SSY MH saking Pondok Pesantren Al Irsad Solo 3. Monggo kita simak sarengan pengawasan ingkang badhe dipun wedharaken dening beliau mugi dadosaken ilmu ingkang manfaat dumateng kula panjenengan sami. Dumateng ingkang kinabeteng anak Ustaz Agus Pranowo SSY MH hafizahullah taala dal kasumanggaken sakcekapipun. Matur Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa an'im ala habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Wonten ngarsanipun para sesepuh, para binisepuh langkung-langkung malih panjenenganipun Bapak Aziz pinangka pepayonanipun warga Golong lan ugi para jamaah ingkang sami minulya. Tentunipun ingkang sepindah mboten kesupen monggo kita sami manungku memuji dumateng Gusti ingkang tasih paring dumateng kula lan panjenengan sami maneka warna kanugrahan kenikmatan ing antawisipun wonten ing kalodhangan dalu menika kula panjenengan sami saged kinanggihan kanthi alhamdulillah sehat wal afiat boten kirang setunggal menapa amin Allahumma amin. Awake yo sehat, insyaallah atine ya sehat, gembese dompete insyaallah ya sehat. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah, saking para lenggah ingkang sami minulya, kula wau kula napa lawan pangandikan kalian warga turenipun mriki belah lembu sekawan ya Pak ya. Masya Allah, lembu sekawan. Mendone pinten Pak? Sekawan. Kamangka kakang namung pinten? Mboten enten swidak nggih. Wah, Masya Allah. Luar biasa Pak Lurah. Gitu. Mboten kathah dusun ingkang warganipun sami sadar kurban ibadah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kurban panjenengan sami menika pratandha bilih Gusti Allah Subhanahu wa taala pancen bakal paring kesaenan mliginipun wonten ing dusun mriki. Dusun napa niki Pak? Bolong Kulon, Kelurahan Bolong. Mugi-mugi Gusti Allah Subhanahu wa taala paring keberkahan dumateng panjenengan sami. Amin. Salajengipun Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah, mugi salam sarta selawat tansah ndurawana dumateng piyantun piniji ingkang dados patuladan kita inggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lumeker dumateng para keluarganipun lan sedaya umat Islam ingkang tansah cecepengan nderek napak tilasi napa ingkang dados syariatipun ingkang dados sunah-sunahipun dumugi yaumil kiamah. Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah, wonten ing kesempatan dalu menika pembahasan ingkang badhe sareng-sareng kita bahas yen miturut undangan judulnya napa Pak? Judulnya napa?
pun di-share ten WA, lah mbae mboten gadah WA, Pak. Ngertine doran pacul, gitu. Arit. Nggih. Terus pembahasan wonten ing dalu menika Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah injih menika babakan utang piutang. Jadi pembahasanipun babakan etika, babakan adab, tata krama nalika kula panjenengan sami ngutangi utawi ngutang. Nah kula kinten sedaya ingkang rawuh ten mriki termasuk Pak Lurah insyaallah nate kagungan utang. Nggih napa nggih? Nggih Pak Lurah. Enten sing mboten kagungan utang, Pak. Utawa dereng nate utang ngoten enten, Pak. Insyaallah sedanten nate ya. Raketang ya yen ning warung ki rokok saler gitu. Napa yen wayah ngabuk ora ndek duit ya utang sik abuk. Lan sak pituruté. Gegandengan nabuk ki ya regane ya larang napa murah, Pak? Nah, larang Pak Lurah. Maya jenenge dipikir Pak Lurah piye supaya murah. Dados kula lan panjenengan sami niku asring sanget nemahi perkawis utang piutang menika. Kamangka Gusti Allah Subhanahu wa taala wonten ing syariatipun paring rambu-rambu. Paring napa? Tetenger pundi ingkang pikantuk dipun lampahi, pundi ingkang boten pikantuk dipun lampahi lan sakituripun. Nah menika mangke ingkang badhe kita bahas sareng-sareng. Nah saderengipun Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah, para ulama ngendika bilih utang, Pak. Niku hukumnya napa, Pak? Angsal napa mboten? Ya boleh, wong bendina wae dhewe nyatane ya utang ya ta. Yen ra itu engko kek piye? Utang niku angsal. Mboten namung angsal, Pak. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam piyambak ugi nate utang. Dipun ngendikaken dening Jabir bin Abdullah. Iktarada minni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 40,000 dirham. Ngendikanipun Jabir saat temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwi nate utang neng aku. Utang napa? Arta pinten? 51.000 dirham. 40.000 dirham ki sepiro? Pokoke wakeh, Pak. Intine akeh kathah. Dan itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kemawon ugi nate utang. Mila saking menika para ulama ngendika bilih utang niku hukume napa? Angsal. Kosok wangsulipun Pak ngutangi, Pak. Yen ngutangi niku hukume napa? Wajib napa mboten, Pak? Jenengan diparani sedulure Kang, aku ki arep tuku abuk rong di duit. Ngenteni kirimane anakku ya ora ndang dikirim-kirim. Lu ngoprono prene Jakarta pirang-pirang tahun ora tau kirim. Kayak iki sawahku ki kudu ndang diabuk, aku ora duwe duit, aku nyilih duwite, Kang. Jenengan nyilih niku wajib napa mboten, Pak? Hah? Wajib. Jadi yang jenengan duwe ngono ya kudu ditokke, Pak. Nggih. Ngendikanipun para ulama ngeten, Pak. Yen utang niku hukume boleh, oke. Ning yen ngutangi ki hukume wajib napa mboten? Ngendikanipun para ulama, ngutangi niku hukume mboten wajib. Nah. Jadi umpamane jenengan ora weweh, umpamane jenengan mboten ngutangi, dosa mboten, Pak? Mboten. Ngutangi niku mboten wajib. Nggih. Kejawi, Pak, kejawi. Ngendikan para ulama, ngutangi niku saged kemawon dadi wajib. Nalika kapan? Nalika siji sing ngutang niku pancen kepepet pet. Yen ra diutangi sok terkadang malah iso mati. Niki tanggane jenengan delalai sakit ngoten misalipun. Iki yen randang diperiksane nah, iso malah bablas. Lah arep periksa ora ndek duit. Mboten kagungan arta. Gratis iki ya yen
mangkate rono ki iso engklek. Mobil ya tuku bensin barang kok. Gitu. Butuh duit, Pak. Niki yen ora ndang ditandangi bakal cilaka. Lajeng panjenengan nggih ugi longgar. Tanggane jenengan kepepet, jenengan ya longgar. Ngendikan para ulama, ngoten menika ngutangi hukume wajib. Yen panjenengan kokil ki napa? Pelit. Kokil ki cara gedhong. Kula asline gedhong, Pak. Gedhong ngertos nggih? Nggih, delingan. Ler delingan, Pak. Menawi panjenengan kokil kamangka tanggane jenengan betahaken tur ya jenengan nembe longgar artane ngendikan para ulama dosa, Pak. Mergo wonten ing kahanan ngoten menika ngutangi niku hukumipun wajib. Semanten ugi kosok wangsulipun ngutangi niku udakara nggih saged dadi haram. Lho Mas, ngutangi kok haram nggih piye? Nggih. Ngutangi saged kemawon dadi haram nalika sing ngutang niku wau pengen nyilih artane jenengan kanggo perkara sing haram. Nggih, contone Pak. Niki enten Mbah Miyem. Mbah Miyem ki kira-kira wedok apa lanang nggih? Wedok. Mriki enten namine Miyem. Mbah Miyem misale ngoten. Mbah Miyem dugeni jenengan, "Nduk, aku nyilih duit, Nduk." "Alah Mbah wis tuwek nyilih duit kanggo apa?" "Anu Nduk, aku mau ki dolanan HP-ne anakku melu slot judi." Mbah wis tuwek judi. "Ndelale kalah, Nduk. Aku pengen udu meneh tuku apa jenenge? Tanggo slot judi, Nduk." Asal mboten Pak ngutangi, Pak. Mboten pikantuk. Wala ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Yen to ana menungso kang makarya pakaryan kang jember maksiat, aja nganti paring pitulungan marang maksiat. Terus ngendikan para ulama paring napa ngutangi niku Pak, ngutangi niku salah setunggalipun kesainan panjenengan paring napa ngutangi tiyang sanes menika pikantuk ganjaran saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Janjinipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man naffasa 'an mu'minin kurbatan min kurabid dunya, naffasallahu 'anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamah." Sing sapa wonge ngenteng-entengake bebane wong liya. Ya termasuk ngutangi niku wau. Ngenteng-entengake bebane tangga teparu, sanak kadang sedulur, yakti bakal Gusti Allah Subhanahu wa taala nggampilake beban besok ana ing dina kiamat. Panjenengan paring pambiyantu kanthi cara ngutangi niku pikantuk pahala saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Malah sok terkadang saged wajib. Ning ya kudu ngati-ngati mergo ngutangi ya iso dadi haram. Ngeten. Jadi ngutangi menika insyaallah pikantuk ganjaran saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah, salajengipun Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah, nalikanipun kula lan panjenengan sami pengen utang niku rambu-rambu napa etika napa ingkang kedah kula lan panjenengan sami gatosaken ngendikan para ulama sepindah yen pancen pengen utang dipenggalih sing tenanan, kira-kira apa pancen utang iki kanggo kebutuhan apa mung kanggo gaya hidup. Para ulama sampun paring wanti-wanti. Yen awakmu gampangke utang sithik-sithik utang kamu kok jane ora patek butuh. Nah niki pratandha Pak, ngalamat mboten sae. Menawi awake dhewe pengen utang niku ya utang niku yen pancen butuh sangat ngoten. Dipun ngendikaken dening Aisyah radhiyallahu taala anha, bilih Kanjeng Nabi Muhammad niku wis kaliyan.
Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku asring sangat ndonga dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Donganipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni a'udzubika minal maghram. Ngendikane Aisyah niki termasuk donga ingkang asring dipun lafataken dipun suwun dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih menika napa? Duh Gusti Allah, mugi panjenengan tebihaken kula saking utang. Duh Gusti Allah, mugi panjenengan tebihaken kawula saking lilitan hutang, saking beban hutang. Kanjeng Nabi mawon ndongane ngoten lho, Pak. Jadi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku nggih mboten kok terus piyambake dadi pengarep terus gampang leh ngutangi gampang leh ngutang terus piyambakipun gampang ke utang mboten. Kanjeng Nabi niku ngantos donga, ya Allah, jauhkanlah saya dari lilitan hutang. Lajeng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dipun tangleti. Kanjeng Nabi, kula niku asring sangat mireng panjenengan donga ngagem donga punika supados dipun tebihaken saking utang niku kok ngantos panjenengan asring donga niku liripun pripun Kanjeng Nabi? Amarga napa Kanjeng Nabi? Lajeng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika, innar rajula idza gharima haddatsa fakadzaba wa wa'ada fa akhlafa. Ngendikane Kanjeng Nabi ngeten. Bu, nah ngendikane Kanjeng Nabi, aku ki saben-saben ki ndonga marang Gusti Allah supaya ditebihke sangka utang, supaya aku ki ora gampangke utang. Merga napa? Ngendikane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, innar rajula, wong kuwi yen wis gampangke utang, sithik-sithik utang, sithik-sithik utang, haddatsa fakadzaba, mesti akeh alesane. Yen wong akeh alesane biasane akeh gorohe. Goroh napa, Pak? Mriki nggih goroh ya. Cara mriki goroh ya. Ngendikane Kanjeng Nabi, wong ki yen sering ngutang, gampangke utang, wis kakean alasan, wong ki yen kakean alasan biasane kakean goroh, ngapusi. Oh niku wis pancen gathukane kok, Pak. Wacah iki kakean kalesan iki mesti kakean ngapusi. Ngomong, Kang, aku Kang. Anakku wayah bayar SPP, Kang. Terus piye? Aku nyilih duwite 500 e, Kang. Lah sasi wingi urung mbok balekke. Wah, insyaallah aku tak balekke. Wis walesan wae, Pak. Anggere ditekani ditagih alasan. Wong ki yen kakean alasan biasane kakean goroh. Ngendikane Kanjeng Nabi ngoten. Ingkang nomor kalih ngendikanipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa wa'ada fa akhlafa. Wong ki yen wis gampangke utang biasane gampang janji ning ya gampang blenjani. Ditekani, Kang, utangmu 500 wingi guys, piye jare mbok sahur saiki? Iya ya Allah, ngapunten Mas, minggu ngarep ya Mas, minggu ngarep. Ngomongnya minggu ngarep, Pak. Ditekani meneh minggu ngarep jebule blenjani. Ngomong mulih minggu ngarep wis ngoten ki mawon. Oh ini ku ature Kanjeng Nabi kok. Tur ya fakta, Pak. Kasunyatane nggih ngoten lho. Nggih napa nggih? Nggih. Mulane ampun ngantos kula lan panjenengan sami gampangke perkara utang. Ngutang niku entuk, Pak. Bapak sekalian. Utang niku angsal ning ampun ngantos kula panjenengan sami gampangke niku tegese sithik-sithik utang jane ora patek butuh banget tapi terus ya peh niku wau napa jenenge gaya hidup gengsi ngerti tanggane tuku pit motor anyar, wah Kang Paijo tuku pit motor anyar ya Allah, wong elek rambut jaji ngono ya tuku pit motor anyar ya. Wah aku ya kudu tuku padahal orang duwe akhirnya napa? Ngutang.
arep adol kayu ngalas ya wis entek. Panenane ya pangani tikus. Aduh, kancane do tuku pit motor, tuku mobil anyar-anyar. Lan jenengan numpak ontel, Pak. Yo isin to ya. Gengsi to ya. Wong sing elek rambet jaji wae tuku pit motor kok. Biasanipun ingkang dados beban niku senes kebutuhan, Pak. Ning mergo gaya hidup gengsi, ora trimo yen tanggane luwih apik pit motore, ora trimo yen tanggane duwe kulkas anyar, ora trimo yen tanggane duwe mesin cuci anyar, akhire melu. Ngoten. Padahal jane ngucek nganggo tangan yo iso resik. Dipeme ngarep omah yo iso garing. Durung butuh mesin cuci. Ini yang mergo gengsi niku wau. Termasuk putra-putra kula panjenengan sami sosok nggih ngoten niku. Wayah sekolah, Pak. Paino ditokane pit motor anyar e, Pak. Jeluk to ya. Lah karemu piye le? Melu tuku to, Pak. Alah ya lho, pite pake pit ontel kae gawanen. Oh, ontel apa? Ngoten niku men ditukokne pit motor second kira-kira gelem mboten, Pak? Wegah mencah saiki kok. Pit second apa? Wanyar to ya. Iku sing wanyar, yang digas ya sing nguk ya ta. Ya endang satset. Itu kok nepit otok ya ora gelem, Pak. Gaya hidup, Pak. Jadi sok terkadang sing marai bebane awake dhewe niku kurang iso meperhati. Ngeten. Umpamane kok nggih, umpamane ati niku saged dipeper. Jane tuku pit motor raketang second sing penting iso gledek, sing penting iso mlaku ngoten insyaallah langkung berkah kok. Ning ya mergo ati niku wau. Nggih napa nggih, Bu? Nggih. Tanggane tuku mukena wanyar. Mari. Tanggane tuku gelang, watine melang-melang. Matur karo bapak, Pak, enggak lo, yu painem kae tukane gelang karo 5 gram. Lah kok ya wis gelangan, gelang karet kok, karet malah awet. Malah iso dienggo ngucir barang kok. Sok awake dhewe mboten tri. Mila saking menika sepindah malih Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah, ngutang niku angsal ananging yen saged Pak yen mboten pancen butuh ngutang niku dipun awisi, dipun tebi. Ngaten nggih? Nggih. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam para sahabat rumiyin ugi nate ngendika bilih utang kuwi yen bengi marai ra iso turu, yen awan marai ngelu. Ya. Yen awan ngelu mikir utang, bengi yo mikir utang ora iso turu. Akhire stroke. Darahnya munggah, stroke, malah mlebu rumah sakit bablas. Gara-gara napa? Utang. Napa meleh pinjol, Pak? Subhanallah. Pinjaman online sing jenenge pinjol niki sakniki panjenengan duwe HP, ora ngasah nganggo HP jenengan. Jenengan nyilih HP-ne wong liya, nyilih HP-ne tanggane golek utangan gampil, Pak. Ning yo nyengsarake tenan. Panjenengan ningali berita-berita tentang TV-TV niku patah tiang bunuh diri gara-gara ra iso nyaur utang pinjol. Ya pinjol, ya judol wis niku pasangane niku. Pinjol, judol lan sak pitute. Nggih. Salajengipun Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah. Ingkang nomor kali nalikanipun kula lan panjenengan sami utang etikanipun ya kula lan panjenengan sami kedah nggadahi tekad kuat. Kedah nggadahi tekad kuat kudu balekke, ngoten. Kudu niat tenanan enggal balekke. Wong ki yen utang ya kudune nyaur. Wong ki yen nyilih kudune napa? Balekke, mulihke, ngoten. Wong niku pun sampun pun dipun garis dening Gusti Allah, pun dados pepesmining Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kedah nggadahi krentek ndang balekke ndang dibalekke. Wong utang bakale nyaur.
Yen boten disaur ana ing alam donya, besok disaur ana ing akhirat. Wah, malah rekoso niku, Pak. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sampun ngaturaken besok ana ing dina kiamat kuwi bakal ana jenis sing menungso ngamal ngibadahe akeh, ngamal ngibadahe akeh, Pak. Ning besok ora iso nuwuhke, ora iso ngunduh ngamal ngibadahe. Mergo napa? Mergo ngamal ngibadahe didum nyang wong liya, Pak. Kowe nglumpukke ganjaran ku ana teng alam donya ya salat, ya sedekah, ya wis pokoke puasa, ya melu zakat barang, ya anggere zikir mempeng, anggere maca selawat ya paling diantar, masya Allah. Ning besok ana ing dina kiamat ora iso ngunduh ngamale. Mergo napa? Mergo didum dumateng tiyang sanes. Lah kok didum dumateng tiyang sanes mergo napa? Iki mbiyen kowe mbiyen nate utang urung mbok sahur. Lah saiki sauren. Lha ora ndek dhuwit ya pancen ora enek dhuwit ana ing akhirat. Entene ngamal, ya ngamale jenengan niku sing dienggo nyaur. Mila saking menika masalah utang menika ngatos-atos. Kedah awake dhewe nggadahi tekad kuat enggal nyaur enggal balekke. Janjine Kanjeng Nabi ngeten. Bu, jenengan dosami gadah utang? Iya apa ora? Iya mau ndek esuk belanja wae utang kok. Kanjeng Nabi matur ngeten, Bu. Man akhadha amwalan nasi yuridu adaaha addallahu anhu wa man akhadha yuridu itlafaha atlafahullah. Intikane Kanjeng Nabi, sing sapa wonge utang duweni tekad semangat enggal-enggal balekke, yakti bakal Gusti Allah bantu balekke. Kula bali malih, sing sapa wonge duweni utang, duweni niat tekad kuat enggal-enggal mangsulaken enggal-enggal balekke, yakti bakal Gusti Allah balekke. Gusti Allah ingkang nyaur. Gusti Allah ingkang nyaur niku maksudnya pripun? Maksudnya ngendikan para ulama ngeten, Pak. Siji, Gusti Allah bakal buka rezeki panjenengan sehingga panjenengan gampil anggane nyaur utawa nomor loro, umpamane jenengan wis duweni niat nyaur utang ning utange durung kesaur kok ndelalae pun sedo dipun pundhut dening Gusti Allah Subhanahu wa taala, tapi kan pun gadahi niat mau. Pun gadahi niat kuat ajeng balekke mung wae ndelalae sedo. Ngendikan para ulama benjang wonten ing akhirat bakal dipun gampilaken dening Gusti Allah. Oh, niat niku penting, Pak. Wong sok terkadang enten tiyang nembungi utang. Yu nyilih duwite 50.000 yu. Ning ora tau dibalekke. Enten ngeten niku, Pak. Enten ora niat kok pancen kok. Dugi mboten, Pak. Jadi niat niku penting, Pak. Bismillah lah aku pancen saiki butuh duit, tak utang mbok deponium wis. Bismillah sesuk ndang tak balekke yen duwe. Kudu duweni niat. Umpamane la qadarullah jenengan derek saged balekke kok sampun dipun pundhut dening Gusti Allah, minjang wonten ing akhirat bakal dipun gampilaken urusan. Ngoten. Jadi kedah nggadahi niat nggih, kedah nggadahi niat ingkang sae. Salajengipun ingkang nomor 3, Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah, nalikane awake dhewe utang niku ya kudu iso ngukur. Ngukur niku maksudnya ngukur kemampuane dhewe niku lho, Pak. Dihitung. Hitungan karo mboke, mbok iki anak lanang ki njaluk pit. Lah arep tukokne apa, Pak? Njaluke Nmax sing terbaru. Kayak iki nyicil ki sesasi ki setorane karo 0,5 yuta. Anakmu sing sekolah njaluk pit motor setorane karo 0,5 yuta. Kira-kira ki engko iso nutup apa ora? Malah diitung lho. Cukup ayo dihitung, Pak. Panen gabah ki yen didol 3 kresek payu pira to, Pak? Payu 300, ya wis, 300. Lah anu kae jati mburi omah kae, Pak, didol wae.
Yen dihitung wah insyaallah nyandak Pak, cukup monggo. Ning yen kira-kira wis dihitung kok pendapatane jenengan iku cepet. Setorane samben sasi karo tengah yuta, padahal panjenengan nyambut damel entuk-entukane mboten ngantos karo tengah yuta, durung nganggo sekolah anake, kanggo kebutuhan bendinane kok entek. Aja ngutang. Jadi ya kudu iso ngukur pendapatan, ngoten. Nggih. Nek menawi panjenengan saged ngitung, oh iya pendapatanku sesasi iki 3 yuta. Yen aku njupuk pit motor setorane sesasi 1 yuta, insyaallah nyandak. Bisa dinggo SPP anakku, bisa dinggo wah insyaallah nyandak iki. Umpama ora nyandak ya tak delke Jatim Bulumah. Yen pancen saged nyandak monggo. Ning yen boten nggih ampun ngantos. Ampun ngantos kados kebo kabotan napa? Sungu ngoten. Nggih, dadi kudu saged ndeleng dirinipun piyambak-piyambak kinten-kinten kuat napa mboten. Ingkang terakhir Bapak sekalian rahimani Allah, niki sampun manjing isya nggih. Nggih, ngapunten niki terakhir, Pak. Ngendikan para ulama nalikanipun utang niku awake dhewe Pak yen pancen utang niki ya kudu duweni sikap sing sae. Kudu duweni tata krama sing sae dumateng tiyang ingkang ngutangi awake dhewe, ingkang sampun bantu dumateng awake dhewe. Ampun ngantos malah awake dhewe ngrekasake tiyang kala wau. Nalikane butuh wis karo nangis-nangis, wah nganti ibarate direwangi ngesot, direwangi ngemis-ngemis, bareng titi wancine nyaur, wah luwih galak tinimbang kok sing nagih. Kudune sing nagih niku kan luwih galak timbang sing ditagih. Ning wonten lho, Pak. Tiyang ngutang, sing ngutang niku malah luwih galak tinimbang kok sing ngutangi. Nalikane ditagih niku mboten sae. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nate utang, Pak. Nalika Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku dipun tagih wonten senggalipun tiyang datangi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam napa niki? Klambine rasukane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kuwi dipun diapa niki, Pak sini, Pak? Hah? Diceneng. Diceneng, Pak. Diceneng lho para sahabat kan ya muntah. Iso apa iki bocah iki nyeneng rasukane Kanjeng Nabi. Lajeng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam matur irbiru fa inna li sahibil haqqi maqala. Ngendikane Kanjeng Nabi istaqmatna. Aku pernah utang marang wong iki. Umpamane aku dielek-elek yo wis tak trimake. Yo wis pancen mengkono. Mulane para sahabat niku matur inna daina madillatun. Ngendikane para sahabat sak temene utang kuwi yo pancen yo kudu siap yang dielek. Tapi kan wonten sebagian tiang, Pak. Sebagian tiang niku sing ngutang malah ngelek-ngelek sing ngutangi. Situ akeh Kang duit wingi sing 500 kae piye wis duwe urung bola-bali tagih. Wah duwelek-elek. Kudune jenengan sing utang niku ya klenggono. Yen pancen dereng gadah ya matur sing sae. Ibu rahimani wa rahimakumullah, para jamaah ingkang sami minulya, menawi menika ingkang saged kawula aturaken wonten ing kalodhangan dalu menika menawi wonten lepat lan klantenipun kula nyuwun ageng samudra pangaksama. Billahi taufiq wal hidayah wa ridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.